Ges ki selatian wong saetik udan-udan podo malas ki Arya. Empat puluh repeti sini. Mas Benu tetap semangat. Wes los ne. Mbak kok guya-guya po kentengan tenu. Kentengan lu kayak ini. Mas Benu. Budi Lurah. Pak Di Uda. Oke. Nggih ruang saetik tak senatian sore iki. Ngomong pada malam mingguan. Semangat Pak, ojo kendu Pak. Tinggu persiapan malam minggu nggo bengi. Nggih, Pak Uda. Wus, mantep Pak. Sepi mampring karena wong papat. Bulura kapan nih guyu-guyu kentengan ini nuwi. Senyum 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 senyum. Beh, wes. Ya mulai nih ya. Wes semangat wae lah. Ki Bulura. Jadi kentengan wes guyu-guyu guyu-guyu. Gak buat belas. Los nenu. Bantai nu ketipisan wi wes gak iso mlebu metu wi kok Budi Lurah entek ta sepi iki Mas Arya iki wis rongset ya iki halo nih Mas Semat sip.